Simbok mbok nginten tututen Mas Bro tau pinten iki Simbok tak kira ten Mas Broto duduh iki ten Mas Broto nanti ya ning kono wis karo kono pacangane Mas Broto ngaturaken wilujeng dalu Mak Sange Pak Yulimbo Mas Gading nggih ngaturaken wilujeng menawi menapa sugeng wilujeng lan sugeng dalu sedaya warga lan umat ingkang sampun magumpul malempuk wonten ing paroki Santa Perawan Maria Bunda Kristus Wedi doa ya Santa Perawan Maria Bunda Kristus bener ora? Bener lah kompelit aku lan Romo Edi nggih ingkang minulya pangapunten kula itu sebagai orang Katolik rodo isen soalnya biasanya nek orang Katolik arepe ibadah niku saderenge misalnya jam 7 ibadah jam gangsal langkung 3
12 menit niku ibu-ibu sampun repot sedaya. Ayo gendang ados, gendang opo? Mangkat jam 7 kurang 10 niku pun tibalas. Kula niku malah telat. Dadi kula mboten seke jomboten kepenak ati kula. Nyuwun pangapunten saderengipun nggih Romo. Nggih, Mas Gading menika nderek dingah niki kalih Mbak Yu kula tatin. Kowe ngucapke apa sak karepmu, Mbak? Wis ta. Dongane iki 7 dosa iki. 7 dosa 70. Wis lemongan leting blekutuk wis. Wis, ya sak iso-isone blek gutuk ya. Ciri khasnya le Mbak blek gutuk kuwi mau. Lah ya, yang penting semuanya paham nggih kata-katane Elisa? Wis. Dong napa mboten? Mudeng. Mudeng. Nggih, Mbak. Mudeng. Nah, Mudeng. Ramudeng. Iki madang. Madang Ramadan ki pokoknya ngucapke selamat ulang tahun buat gereja paroki Wedi. Hata? Kompelit mau. Kompelite apa ya mau? Santa Perawan Maria Bunda Kristus. Nah, SPMBK. Semoga selalu memberikan kasih damai untuk umatnya dan untuk seluruh dunia dan masyarakat sekitarnya. Amin. Kok tumben rada meletik kowe le ngucapke. Kowe mesti mau buka AI yo. Ya aku kan bingung nek nang gereja iki aku piye ngono lho, Sa. Makane aku ngejak kowe ben kowe sing iso menjelaskan. Ya bebas kabeh mendoakan. Ini kan di sini orang mau umat gereja. Kabeh semua umat iki tadi Pak Bupati sudah ngendika. Nek wis karo apa budaya, kuwi kabeh wis melebur dadi siji. Menyatu arep nganggo klambi abang ngireng iteng cokelat apa wae segala macam latar belakang kabeh nyawiji dari sak budaya dari ya ora bener iki mau pembukaane ya berdoane ya semua agama wis kabeh dilakoni ngetok-ngetoki nek sedaya wonten masyarakat Wedi iki anu kompleks dan bersatu gitu gotong royongnya apik banget iso dadi pituladan dinggo masyarakat sak sekitare liyane masyarakat orang masyarakat yo masyarakat ya masyarakat ya oke orang masyarakat iya ngono kuwi ya Mas Gading mengucapkan apa Mas Gading untuk paroki mengucapkan selamat ulang tahun ya doanya mugi-mugi saya ngrembaka amin ngrembaka iki tegese akeh lho dalang iki mok muni siji ngrembaka rembaka iki kembangane akeh apa ono temane to sing pertama sing jenenge ngrembaka kuwi iki mau asung ya bukan asung pitulungan karo asung pengampunan abot kuwi kuwi kudu wong meleti kuwi sing iso ngundharke meleti apa nih utek-uteke ini nang kene ya mengimplementasikan S3 lho Sa ora men kowe tok sing S3 apa wong kene S3 wong kene wong paroki SPMBK ngene iki S3 ne apa sambang serawung sedulur weh kok literasimu apik ya tumpen dino iki aku rada meletek melet matane sambang serawung sedulur ini S3 jadi ora gur kowe tok sing S3 oh kene barang ya S3 ora kowe iso njlentrehke ora kowe iki mung gelah tok ora iso gulung kok ya sambang ya apa sambang ini cara wong iki anu teko sambang wanci dalu iki sambung kuwi sambangnya apa sambang iki mendekati atau teko mendatangi ngono oh jadi menyambang itu kayak silaturahmi oh sambang serawung bedane sambang karo serawung apa sambang ki nek sambang ki neko nek serawung ya kita langsung apa ki omong-omongan oh nek teko tok meneng wae ora ono apa-apane hah apa oh lah ketutupan tiang Mbak mosok sakmene ketutupan oh serodor ini ketinggal nggih Pak Bu nggih yang sini juga kelihatan nggih oh iya ngene iki sing mburi katuran ndodok sing ngarep katuran ngadeg ngono sing piye Mas Ade sing mburi kok ndodok sing ngarep ya sing ngajeng kon sing ngajeng kon nyek jumeneng sing wingking kon
Lenggah ngono. Ngapunten nggih Rama Edi niki bahasane rada templek patrakala. Sing ngajeng, Sing ngajeng kon jumeneng. iki aku wedi aku mau nang kene. Sing bener sing ngajeng lenggah, sing buri jumeneng. Sing ngajeng dek ngajengan sedaya. Kepareng matur sedaya ingkang wonten ngajengan, kepareng lenggah. Engkang wingking jumeneng supados ketinggal sedoyo. Nggih sing Kenapa? aku tak melu iki mah kena sing ngajeng. Ya, ngajeng. Sing ngajeng sing niki luar biasa loh Mbak Elisa, sing Apa? nonton banget. Luar biasa, tepuk tangan dulu buat Paroki SPMBK Wedi Klaten, luar biasa. Luar biasa yo. Mas Gading lo fansnya sebegini banyaknya. Menonton Mas Gading, menanti kiprahnya Mas Gading. Iya. Lagi mau dilanjut ke kok penak banget tugasmu. Apa ta? Lebar sambang serawung. Sedulur. Serawung kan tadi ngomong-ngomong. Serawung Iya. ki yo ngomong-ngomong pendekatan, kita saling omong-omongan, saling Ya. ngeluwi serawung. Nek sedulur, Sedulur ya genah sedulur ki. bar omong-omongan Dadi sedulur ngono kuwi. Dadi gereja kene iki ki ya mendekati semua umatnya ngono kuwi lho ben iso dadi sedulur selawase. tak takon tak biji Romo niki leres mboten penjelasan Mbak Tatin menika. Aku Oh iya bener iki Mbak. laras Rama alhamdulillah. Nek bahasaku alhamdulillah ya, Sa. Iya alhamdulillah ya Amin. padha ning kene iki. Apa ya nek cara alhamdulillah nek Katolik nopo Romo? Puji Tuhan. Oh puji Tuhan ngono, alhamdulillah. Puji Tuhan dia ya padha. Lah kowe iki wong apa? Aku Katolik. Kok malah bingung? Ya ya ngono kuwi sok-sok ya aku muni alhamdulillah barang. Ayo ora apa-apa. Padha wae to soalnya. Kowe Nggih. biyen kae muni bismillah barang ya aku ora apa-apa. Oleh, kamu muni haleluya ya oleh ya. Awak dhewe nek wis dalam dunia iki budaya, kuwi kabeh lebur dadi Nyatu siji. pokoknya menjadi sedulur Ya, semuanya. dadi sedulur estelu. Estelu, sambang Ya. serawung sedulur. Lang iki mau sing jenenge asung pitulungan. Kamu notarine saka sanggar ngendi? Mbo. Aku ra dikepeki. Saka sanggar Sanggar pundi? Sekar Langit. Sekar Langit. Oh nggih, Sanggar Sekar Langit luar biasa. Iki mau ya ciptaannya dari ini Sanggar juga. Dari Sing lagune. Romo Lagunya dari Romo Edi sendiri yang ngeretop. Syairnya. Oh, syairnya dari Romo Edi Romo sendiri. Edi nyuwun ngapunten mau rada tempel ketot nggih. Soale niki wong latihan iki ketoke wis yakin jebul bahasan karo gamelan iki dadi nadane apa dadi mah bingung kabeh ngono ya. Oh. Ning alhamdulillah mau tetep lancar. Ya iki tak wakilke genten ning umat ya. Iki sebelah kono mesti kebanyakan umat to. Heeh, terus? Lah iki iki kan ono rale to. Heeh. Ralnya tak cobain terus nanti umat bersama-sama ya. Iya. Jadi ben genep iki mau rale ade ramuni masalah. Iya. Ya, iki nggo carane tombo. Oh, ngarep nganggo nada gamelan lho, Sa. Par nganggo nada apa ora? Iya sakmono to kita iya. kira-kira. Hmm. 70 asung 7 lan dadi 70 ati bungah urip dadi berkah. Sakit boten umat-umat, dua larik aja kaya nek Mazmur kae lho. Iso lah. Coba ya tak ulang lagi nanti bareng-bareng ya habis ini ya. Apa Romo? Refrennya aja. Refrennya. Oh, refrennya terus nanti alan dangdut. Oh iya. Iki lho bagian refren. Refrene nang ngarep kowe iki halaman perkarane. sekidak pitu. Nang ngarep mulane iki nek latihan mangkat dadi ngerti refren nang ndi. Lah ya lagi teko jlok e. Yo. Endi jal ayo, endi? Refrene. Endi sing endi? Sing corus iki to. Ngerti aku. Ayo, iki nganggo dung dang dang. Nganggo nganu apa jenenge nganggo kendang meneh. Apa Mas? Sing ref mau lho, ref now. Saka Oh vokal. ya, dari aku ya, vers 1.
kanugrahan dalam Gusti iki berkah ayo ditampa kanthi bunga puji panuwun wujud maknane urip dadi pisungsung katon Gusti kanthi lelati sesami ayo bareng-bareng pitang puluh ayo dadi solo pitang puluh urip bunga dadi berkah pitang puluh uripe tansah gumragah baleni Mas pitang puluh ayo dadi solo pitang puluh urip bunga dadi berkah pitang puluh uripe tansah gumragah sampun pun nggih pun leres nggih Rama lah lulus iki cara dibiji niku pinten nek 0 sampai 100 Rama wis apik 25 berarti Swidak 5 alhamdulillah wis ngliwati 50 ayo Sanduri sing setengah. penting cukup engko nek kurang ya njaluk dikatrol Nggih sampun Mas Gadeng niki Nggih. mau apa ya prakata ini 70 iki tegese 70 apa ya Mbak 70 paringan pitulungan kuwi mau Nggih. karo pengampunan kuwi mau Iya. Nggih. ya Lah kowe malah urung ngucapke lho. apa Doane dinggo gereja. doane dinggo gereja ayo cetha no sing penting iki tansah ngrembaka kabeh nyawiji nyedulur buat siapa aja solidaritas yang utama iso sambung apa sambang Sambang serawung karo nyedulur karo sapa wae ora pilih-pilih. Dadi nek arep misale njaluk tulung itu kudu ngomong, mintalah maka kamu akan diberikan, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Ngono lho. Dadi njaluk tulung terus awak dhewe aja pelit-pelit nulungi. Sing dikarepe iya. ngono. Terus nek wis nulungi awak dhewe iso nyedulur Seduluran. siji karo sijine. Wis kira-kira Ning ngono. ono lho sing nulungi malah dadi mungsuh. Nulungi mah dadi mungsuh. Ah. Piye kuwi? Kowe nilai utang aku. Oh, Ora dibalekke mah dadi mungsuh ngono kuwi. Ha apa ora? biasane kuwi memang sing jenenge kuwi ya makane sesuk nek ana wong utang, kowe ngomong, nek jeneng wong utang iki biasane sedulurane rusak lho. Iki milih tetep utang pot sedulurane rusak ngono kuwi. Mesti tetep utang. Tetep utang ya. Biasane mending seduluran rusak nang utange cair. Itu jangan ditiru ya. Ojo. Ojo ya Mas Gading ya. Nggih. Nggih, kamu kok lemes kenapa Mas Gading? Wonten menapa Mas panjenengan? Wonten penggalian menapa to Kang Mas? Mas. Mas Gading. Mikirke mulai mangkat ngumpet mosok saka Jogja tekan kene 4 jam. Wah, mau ya luar biasa loh mau ki Wiyogo sama Sinden tuh sudah mangkat gasik, Gasik. tapi ternyata perjalanannya macet total. Kuwi mbuh dalan tikus, dalan semut, dalan apa? Apa? Dalan- Dalan apa? Sing ceto. Dalan tikus, dalan semut, dalan dalan liyane kuwi do macet kabeh. ya mergane lewat Prambanan. Kudune aja lewat Prambanan nih piye carane wong Yojo tekan Klaten tanpa lewat Prambanan nih piye? Iso ora? Liwat ngendi Pak Bu? Kanten sing kertas. Bisa nggak ya? Kalau orang Jogja mau ke Klaten tanpa lewat Prambanan. Masalahnya kan ada Prambanan Jazz Festival itu loh. Liwat Wonosari. Oh lewat munggah. Berarti munggah Gunung Kidel. Kidul. Kidul. Pyongyang. Munggah. Piungan. Oh iya. Piungyang iki pancen bocah rada kudu diselentek. Piungan ya macet ki sik wong Piungan we sudah memberikan berita. Nah ya aku mau ki metu Piungan ngalor kuwi ya tetep ra jalan. Mas Gading lewat mana tadi? Lewat dalan mana Mas Gading? Lewat Makelar. Wah, ketoane oke. Tapi alhamdulillah sampai sini dengan selamat semuanya Nggih. dan berjalan lancar nggih. Mbok pilih wonten pamundutan lagu menapa Mas Gading? Enten mboten? Ada. Ada. Dibuka sih.
Lho enten niki. Nggih. Sugeng dalu Ki Gading badhe nyuwun langgam dadi ati. Oh, tadi hati. Saking Pak Darso Klaten. Pak Darso Klaten. Nggih, niki sampun transfer 100.000. Lewat Lewat Mas Agus Kotruk. Lewat Mas Agus Gojlo. terus streaming ya. Terus streaming. Mau copat Mau copat palaran. parah ngono to luar biasa aku kera kleru nyenggak iwir apal aku. Aku mau nyebut. Kalah loh sama Romo yang Iya, luar bisa biasa ya. ngeripto. Kripto lagu ditembangke wujude donga. Donga, matur sembah nuwun sanget berkahipun Nggih. Romo. Ah menika memberikan caos panglipur Mbak Tatin, Iya. pamundutan niki wau dadi ati. Tadi hati. Niku yang diminta sinten nggih Mas Gading? Mboten enten niki wau. Oh nggih, berarti kita berdua membawani ya Mbak Tatin. Oke, siap. Sopo sik? Yo aku nderek yang Ya, sepuh sing dulu. nom sik. Oh nom dulu. Nom. Gegerane wong ngekremi tutup bantah tutup rupa among ati pawi Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang yen angel kowe iki kan telu turai siji kita bersama ora padha. iso diusahakno Kowe mau munggah aku medon. ya engko tak donke sete Sithik. ya coba tan ayo Iya. pan kena te nombas harta Iya, padha. nggih niki dipun lajengaken nggih Mas Gading. Nggih, monggo Mbak. Ya. Galih sing kaya apa mengatane kalakan satrene anggar-anggar wegesane malah
Kok lemes toh? Coba aku he, terus nanti sedoyo ho ngaten nggih. He. Kok lemes? Meneh sing santer, sing santer. He. Ya ngono. Memang nadane ya. Iya. Ho. He apa? He. Ho. Oh. Rena wengi dadi kongres saja alas bebetene sampun Mas Gading. Sampun, matur Hati-hati menika. Sampun dipun pinangkani. Menapa malih Mas Gading mbok bilih wonten malih? Niki wonten malih. Enten malih. Kene tak delok kene tak wacane wae apa piye? Niki. Tak oh nek maca. Delok HP-ne tak wacane gawa rene ngono lho. Macane. Kok lah kok iki gambar apa iki malih? Apa? Malah film apa iki, Bu? Apa? Ipin-ipin. Ya aja aku koleksi. Wah. Minta lagi. Aku. Lagi, itu tulisannya minta lagi. Ya loh. tipe. Minta lagi, minta apa? Ya. Minta lagi. Minta lagu Indah Rencanamu. Mbak Elisa dari Y Gatot Irianto Jakarta. Wah, Pak Gatot rawuh nggih. Wonten nggih, kayaknya tadi rawuh. Ini Beliau. sudah transfer Rp500.000. Weh, matur simpan nuwun. Luar biasa menika. Sampun transfer Indah Rencanamu Mbak Elisa. Iki di gamelan iso apa ora iki? Lah piye, Mas? Piye biasane nggo keyboard? Maksudnya kowe nembang wae iki waton diiringi apa, Mas? Kanca-kanca. Jadilan apa ngene. Ra apa-apa sing penting meriah ngono lho, Sa. Iya, Ya. dadi rada digedruk. Lah gedruk-gedruk ya ora apa-apa kok pas kaya lagu. Nek tapi bisa ta? Ya bisa, Ya. tapi itu biasanya melo gitu loh. Tapi iki saiki kan melo iki digawe nganu jogetan biasanya. Ya gitu. kaya saiki kan umumnya lagi apa kayak jenenge Jadilan Jate. Saleho. Saleho. Iso ora le joget Saleho. Ora iso aku coba contonono. Ora iso. Contonono. Ra iso. Mendingan anu arep dipinangani apa nanti? Biar latihan dulu atau gimana? Aman ra kanca-kanca iki engko. Urung tau ngerti. Nek urung tahu ya berarti diijoli apa ngono. Ya, engko dijoli Apa karo liyane Pak ya. Gatot ya. Ya, gampang nanti. Mani pamundutan sanesnya mboten wonten nggih Mas Mas Gading. Gading. Nggih, dereng enten. Dereng wonten mbok bilih Bapak Ibu ngersakaken lagu menapa Pak Bu? Kodril. Kodril terus apa meneh sing tengah kene? Podang kuning, manuk kuning, sing Apa? ah? Rondo kempling, terus apa Rondo meneh? kempling. Liwong apa meneh? Hah? Sing kono Sarung jagung. jarum-jarum bojo Oh, loro. jarum-jarum. Memang tumbas kaset mawon nggih. Lah yang mbok obral dhewe to. Lah akeh tenan lho sah ya. Lah yang mbok obral ya cetok kabeh Iya, pengen. tapi ke salah satu pasti ada yang dipinangkani. Ya. Ya nih ditampilkan sinden-sindennya Sing Mbak Risa. pundi? Ya diurut ke wes kok kene iki Mbak Orisa. Mbak Orisa dulu nggih. Iya. Monggo Mbak Orisa majeng wonten ngajengan. Sekarangmu. Ayo Mbak Orisa. Kowe joget. Dijajal. Ada Mbak Tani. Ora iso. Ora dalah. Ayo ayo nyetet. Ayo Mbak Orisa. Heta, heta.
hatiku dadi kowe rasakan sedih aku monggo Mbak Gareng. Mbak Gareng. Lah biasa Bojone Gareng. biasanya sing serapat ngene iki sok biasanya karo Mas Gareng apa pecak percil apa cak Yuda ngene. Nek spot ngono kuwi iki sing mulai sapa to? Sing mulai kendang. Mas Wahyu Lah berarti. kowe arep ngapake Mas Wahyu monggo. Ya engko tak kapak-kapakne. Lah kuwi dikapak-kapake ya manut wae nek kowe sing ngapak-ngapake. Nggih, mbok pilih Mbak Ariza wonten kata-kata. Anjir. Kagem? Paroki wedi nggih, Bunda Kristus wedi nggih, mugi-mugi sedaya ngrembaka pinaringan sehat, guyub rukun ya, Mbak. Amin. Nggih, amin. Nggih, Mbak Ariza mau menembang apa? Ini salah satu tadi saking oke-oke Jang- arep milih sing ndi? Sarung jagung, jarum-jarum, bojo loro, podang kuning, Podang kuning, sesideman wis sesideman, piye. godril. Godril. Apike apa ya, Mbak? Bojo loro rada kemplit. Bojo loro rada On kemplit. ikut Ada apa? Ada Ada, saweran, Mbak? ada. Mbak Ariza? Ini sapa sing arep moro? ngersakaken apa? Lewong. Oh, lewong. Aku korono. Oh iya, Lah, Ron. lah ya jenenge berkah Ayo, iki Mbak dijemput. Sing mriku sinten, Bu, Mbak? Mbak Tati nggih. Mbak Tati. Kok ngeyel kok. Ayo Tin. Wah, Awas, Tin. awas Pak, minggir Pak, mengendak tidak. ngalih. Ngalih kabeh. Tangannya Pak amankan, sikile Pak amankan. Awas, ngalih tak kepidek kabeh. Kasih jalan, Pak. Lamit nggih, Pak, Bu. Ampun don njigali. Sileng. Iya. Lamit. Pripun? Sendale ngampil, Pak. Mbak, aja ngentet lho Mbak. Pak. Ngapunten nggih, Pak nggih. Menika kula demuk ra apa-apa ya, Pak. Lamit. Isa dirono, Pak. Ra iso liwat barang kok meneng wae lho. Saking dari mana? Dari Bekasi. Dari Bekasi. Luar biasa dari Bekasi loh. Yang kemarin ketemu Ini kayaknya, kesini Bu, sama di siapa? Bekasi ya. Iya. Mantap. Ibu Mbak siapa? Elisa suruh sini. Oh, langgeh siap. Mbak, mana Mbak? Ya gas no, ayo rezeki itu nggak boleh ditolak, saudara-saudara. Ya, benar sekali. Iya. Alhamdulillah. Kalau minta jangan, tapi kalau dikasih rezeki jangan ditolak. Gitu. Iya. Diterima dengan senang hati. Aku ya ora minta loh. Kalau saya tidak minta ya, cuman dikasih ya. Tinggal katresnan. Ya. Semuanya. Loh. Kalau bapak jangan sayang-sayang ya ibu aja. Mbak, jenengan aja ngene iku lho, Mbak. Oh, ora. Kok sapa-sapa mbok todong? Nik, apa? Dari Oh, dari Bebek Mbak Nani Bekasi. Luar biasa matur sembah nuwun nggih, mugi berkah nggih. Tambah Sehat laris selalu. bebeke. Amin. Ya, lah mana bebeknya? Oh, nggih Simbah. Mas Gadeng mohon izin karena ini euforia umat juga masyarakat wedi ini mau kasih rezeki Mas Gadeng. Iya. Izin nggih. Niki Simbah niki. Simbah wonten dawuh Simbah. Nyuwun Yes, ya. podang kuning saking Simbah sinten? Sukarni Kuntaraharjo. Sukarni Kunto Raharjo. Kunto Sukar angele, Sukarni Kunto Raharjo. karepmu. Walah kompelite angel yo. Mas Solikin ini dapat salam dari Mbak Nani Bebek Bekasi. Nah, dada Mas. Oh, lagune yang njaluk Gembira Luka. Kowe kan dadi munyuke. Oh, buat Solikin nggih. Buat Terima Solikin. kasih Bapak nggih. Berarti niki tak mau lagune ninggal katresnan nggih. Dan ini oleh wong iya. Dewe-dewe. Maksudnya, Sing 100 Gembira Iki Loko. Gembira Luka iki 500 lewong kowe pira? 350. Karo
Deng, piro iki 400, 500 juga. Ninggal katresnan. Ya. Simbahe mau Mbah Kunto. Simbah Sukarni. Oh, Mbah. Kunto Lali. Niki 100. Kesian sing maringi Pasar dibuka menika menawi ajeng menapa? Oh, Bapak. Mumpung dereng minggah lho Pak niki. Apa? Mbak Elisa. Mbak Elisa ngono, Mbak. Izin Mas Gading. Waduh, lah iki piye aku ra penak iki. Ngam derek langkung nyuwun 10.000. 10.000 murah men ya. Sepundi, ini mriki Bapak nggih. Wonten dawuh Bapak. Derek bae wae Mbak Lisa. Derek bae. Podang kuning saking Bapak sinten? Sugiono Lor Candi Prambanan. Oh, Sugiono ler Candi Prambanan. Iki sing marai macet mau iki. Oh nggih. Hot. Panjenengan nopo bidal lewat Prambanan? Oh, griyane Candi Prambanan. Elok tenan. Omahe ning Candi Prambanan. Oh, berarti nganu lho. Iki oh sing Bandung. jaga malem. Oh, tak kira Bandung Bondowoso. Tiwas Kar dari Jonggrang Sampun menika podang kuning. Sampun menika meleh. Oh, wis, ya Oh, wis. wis. Wis, balik meneh. Kok ono meneh aku gah medun neh lho nek ra sisan saiki lho ya. Sisan lho. Sisan Bu, Pamit Pak. nggih, Mbak. Pamit do uwel-uwel apa piye ngono lho. Sing gak salah tuh saking Bekasi, Saking Pak. Bekasi, Pak. Mas Solikin ini ada titipan buat jenengan dari Bu Nani Bebek. Mas Solikin kok berkah Mas. Ya, karena alhamdulillah menika dapat berkah Mas Gading. Nggih. Nyuwun lagu Jauh-jauh Tliwong dari Bekasi. ninggal katresnan karo apa Podang Podang kuning. kuning. Sing bapake Prambanan apa sah? Podang kuning. Oh, Podang kuning. Voting podang kuning paling Berarti oke. terbanyak sing podang dipilih kuning. manuk kuning. Manuk. Podang Ya bener, memang podang itu salah sawijining manuk. manuk. Manuk sing cilite ireng. Sleret. Sleret ireng kok piye mau pancen. Aku lagi jupuk tisu lah yang kaget lah aku kok. Pancene bocah njaluk di sekolahke iki. Apa? Aku wis Sekolahnya sekolah. apa nih? Sekolahke kuwi. Sudah mung sekolah, rongkolah, telungkolah iku. Podang Ayo, kuning podang Mbak kuning Riza. ya. Komplit ya. Iya. Sak bawane. Nadyan wujud tembung peksi agawe malineng Senajan wujude mung manuk ning gawe bingaing atini atosipun Eyang Sukarni. Alos manis nang samake. Manuke alus Alus. tur legi. Lagi. Manuk apa? Manis lan ning semake. Manuk apa sing legi? Manuk kawutahan wedang teh. Manuke sapa? Makan itu loh, kita kalau beli di pecel lele itu pesen burung. Misalkan ono to puyuh apa-apa gitu, puyuh. apa ayam gitu. Lawi ceritane manuk sing digoreng kuwi kawutahan udang teh dadine legi. Oh, manuke bakule Iya. berarti ya. Ayo Mbak Tatin. Ramadi ngersakaken manuk mboten. Mboten nganu to niku wonten pamundutan lagu-lagu lho Rama. Panjenengan mboten kepengin to. Karemenanipun menapa? Boten Romo? ngersakaken. Romo Nggih, Rama mang nggih. Oh, senenge mentok. senenge mentok, Mentok, Mbak. Nah, mentok berarti sing kitik-kitik crit ngono ya.
persis ya. Nah mentok ki gatekno nek mentok ki mlaku ra egol-egol cret ngono ki lho. Coba Mbak praktekno. Gak aku kudu mentok kok. Kok arep ditadai Mas. Ayo Mbak Riza. Goleki si podang jenah iba bunga henga tiku Nyanding bisa dadi tombo sampun bawanipun menika pojang kuning sampun. monggo Mbak Riza Nggih. buka celuk. Esa awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moga-moga mikaran kanggo goleki ora krasa iso kapan nganti wangi
Nggih, Mbak. Matur nuwun Mbak Riza. Riza. Nggih, menika sampun untuk Eyang Sukarni kalian ingkang wonten ler Prambanan niku wau Pak Sinden lali aku pisan. Wis pokoke sampun. Karena bapak sing nang ngarep iki lemeni Pak Belas. Pak Belas ya apa? Pak sinten dari Pak Belas. Belas. Mbok Nggih. menawa anu minangkani pamundutan napa malih? Lah kuwi mau Seko Bekasi. Ayo ninggal katresnan? Ninggal katresnan, terus wonten Lewong. Liwong. Ini Nggih. yang mana dulu? Ninggal katresnan ini mau ada Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika mau siapa? Yo ninggal katresnan ki apike bareng-bareng. Rame, Berarti rame. rame siji maksudnya. Terus liwunge Liwungnya ya engko ya semuanya. kok penak. Iya mau bagaimana? Iya. Dibagi tiga-tiga. Tiga-tiga ya. Ya, ini dulu tiga depan. Tiga depan. Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika. Ika Suhesti. Mbak Iu. Iu. Monggo. Dipun Spoti kanca-kanca. spoti, Mas. Selamat malam. Selamat malam. Ada Mbak Indah, ada Mbak Saras, ada juga Mbak Iu. Nggih, Ya. Dalu, Mbak Tatin, Mbak Lisa. Halo. Minangkani niki wau saking Bu Nani. Nani Bekasi. Bebek Nggih. Bekasi ya. Lagune ninggal katresnan nggih. Ya. Dilanggamkan dulu aja ya. Jadi Boleh. suaranya ceto siji-siji. Cetro. Cetro. Oh iya, makin. Arep langsung mau nganggo bawa. Langsung aja ya. Langsung. Langsung. Siap. Hop. Pokoknya langsung dugdes ya. Monggo sapa sih iki? Oke guys, Mbak Iu dulu ya. Buka celuk Mbak Ika. Aku. Ya Mbak Ika. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
Mbak Ika, Mbak Endah, Mbak Saras. Nah, ini ada. Wes ngene iki biasanya nular, Mbak. Nular, Ini tadi ya. dari Bu Nani ya toh. Lah ini kok langsung mak klunting. Ternyata ada surat dan ada layang dari Romo Martinus Ngarlan wonten ing Kauskupan Purwokerto. Ini kirim salam minta capeng gunung kirim 1 juta rupiah. Matur Luar sembah biasa. nuwun Romo. Nggih. Iki ono, Mbak. Apa iki? Fragmen Suminten Edan dari relawan Pager Paroki Santo Yusuf Pekerja Paroki Gondang. Ucapannya selamat ulang tahun Paroki Wedi. Semoga sukses selalu. Sesuk ono duwite. Oh iki alon-alon. Alon-alon. Ya. Alon-alon ngendi? Ji, Loro. lu, pat. Wah, 400.000 Matur sembah suminten edan iki urung iso edan iki lagi setengah edan. lah biasanya piro nek iso Soalnya edan? nek wis edan ki tambane larang. Oh, biasanya piro? Obatnya Tambahnya? paling ono minim ki 1 juta. Waduh. Tadi ki DP dulu ya. DP dulu, suminten edan. Yo, permintaan dari apa ki mau relawan Dari Pager. Paroki Gombong ya. Iya. Paroki Gondang. Nah, iki mau capeng gunung dulu apa mau ini dulu? Mana Suminten edan. suminten edan, Pak? Pak, apa jenenge sampe gunung? Hah? Sumi sing edan sapa? Tatin. Elisa, mbok pisan-pisan Elisa sing edan aja aku terus. Rawangun. Wangune ning sing edan Elisa napa Tatin? Elisa. Aku ora ngomong lho, Aku penonton. nih Elisa. Penonton. Hah? Suara terbanyak sing edan kon Tatin. Yo, Halo, Tin. lawane sapa lawane? Solikin. Ayo Kin. Ayo Kin. Soleh duit 100 Kin. Maju Kin. Enggak Kin. Ati sepoti Mas. Lele, kowe kok majuan. Ayo bareng-bareng. Non Arep apa? Boromiyarso. Mriko ajeng wonten pasugatan inggih menika ketoprak ingkang boten pati sae. Menika ajeng dipun dapuk Solikin dados sapa? Broto. Lajeng sumintenipun inggih menika Nyai Tatin Titot. Kok ora nggo nyai? Sapa? Tatin duwe. Tatin Titot. Nyai iki tulisan nang kijing kae. Nyai. Lah aku sapa? Aku dadi opo? Kowe dadi mbokku. Cempluke ya Riza. Anakku iki kowe. Tadi kok ngene lho, Sa. Mas Solikin sama cemplok sama suminten dadi suminten ben ngerti di cempluke ngono engko ya. Oh iya. Cemplok ajeng kapatah dening Oriza Sativa Sapa? Pari. Lan kula dados ibu-ipun suminten. Sumangga ha mriksani. Den Mas, Piye diajeng? panjenengan boten seneng ta ketemu kula? Ya seneng to wong ketemu karo calon garwane kok. Kok kados boten seneng ta? Seneng kok. Saestu. Heeh. Lah nggih panjenengan tresna ta dateng Ayo kula? tresno to wong kaya ngene kok ora tresno.
saestu Kang Mas. Raketan rada ndredeg. Panjenengan ampun anu lho, ngapusi lho, ampun dora lho. Ora mbok bedahno apa? Bedahan atiku tetep anane ning sliramu wong ayu. Alah napa nggih to Den Mas? Tenan kuwi. Ora ana wong wedok liya liyane sliramu. Wong aku ki ngimpi ya mung karo kowe terus kok. Kek mimpi napa? Iku ora ya ngimpiku ki numpak kapal bareng ngono Oh lho. ngaten, lah nggih Kak nggih pacangan kok nggih. Lah iya. Den Mas, menika sampun atawis dangu kula kalian panjenengan sesarengan ngoten lho. Kula pamit nggih Den Mas. Lho, arep nanti. Aja pamit sih, gandrungan dulu. Oh, gak nganggo pamit caping sih. gunung kuwi mau jengklengan ngono sisan. Oh iya iya. Yo. Apa-apa. Anjih Kang Mas, Piye? mboten sida pamit kula Kang Lah yo Mas. aja pamit wong lagi wae ketemu aku rak urung ninggali to. Mbok bilih panjenengan badhe nembangaken dhateng kula Kang Mas, nembang napa ngoten? Tandha tresna. Oh ngono. Nggih kagem kula. Cek. Napa kemawon kula seneng? Napa mawon kula seneng? Ya iki tak tembangke Nggih. kanggo sliramu. Nggih Kang Mas, nggih Kok Den Mas. tak jenggleng ya? Heeh. Kok nek tak jenggleng kowe mapan. Cangkeme dilaras. Sing bener, sing nyanyi sing apik. Saben bengi sakmono lho Kin. Saben bengi, Saben bengi, saben bengi. piye to? Saben bengi sing Benakno penting pro- ya Dik ya. Nggih Den Mas. Aku mbok apa ya? Arep opo pira-pira isih kuat. Soale mungsuhe kaya ngene. Nggih ampun kesesa, sabar yen nggih. Lah iya. Kek nembang. Sepira ta? Saben bengi nyawang kona Kedah pas lho Den Mas. Den Mas, Piye? suwanten panjenengan menika sae ning lenjengleng kirang pas. Kurang pas. Nggih. Nggon ngendi? Lah jenengan dereng jelang kok jenengan pun ngeten. Wis tak polke ki urung pas. Yen memajang mung karo janur Ayo Den Mas. Monggo Den Mas. Lah, lumayan toh. nggih radi kraos. Pokoknya boko sithik ku nek wis mentok apa? Ngono kuwi penak Nggih, kok Den Mas. suwe-suwe. Yo Mang lajengaken. kembang wae waton Den Mas Broto ya. Pis, Den Mas. Piye? Sepindah mawon ampun imbah-imbuh. lah Den Mas Broto kok kodok. Lah sing alusno, mosok jengleng kok mekangkang. ayo isone mekangkang e Sing piye alus. Sing alus, lah yo Den pengen Mas. pindho sih Eh, Rak pertama iki pisan yuk pindho Nggih, yuk ping nggih. telu ngono lho oh nggih. Nggih ampun kerosan ngoten lho. ya Alon-alon mawon. ya Dirasake. terus ya apa ya iki
sak critan. Den Mas, sampun kados ngaten to? Lah ya nek engko nek ora metu piye? Oh, nggih, nggih. Lah iya to. Pacitan sarwi Wes. Ben alon-alon ki yo penak lho ya. Den Mas. Wah, jan angler. Kaya numpak jarang. Panas. Panas. Panas Den Mas. Panas udan. Yo, ayo yo, ayo yo. Sok esok aja mepet-mepet. Ora oleh mepet. Angsal. Oh, oleh kok. Kan pacangan. Lah iya ya bebas ya. Bebas Den Mas. Mepet karo dilebokke. Iki nang dejo Den Mas. Oh, watonmu ya Den Mas. Lah ya ora apa-apa to, nek ora mlebu piye? Rak ya ora iso. Iya, Mas. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng. Nah, ngono lho ditambahi ngono lho. Nah, Sapeng genah. tekelo nek ndase ireng wong wis tuwek isih iso ngalor. Apa tak? Guru lagune. Nggonku wis ket mau iki. Nadyan wadon sarta Den Mas. Ini kok sinten Den Mas? Ten Mas Brata. Panjenengan kok isa-isane malah nggawa wedokan iki? Loh, iki udu wedokan iki katresnanku. Katresnanku maksude panjenengan mau ngerjakake degan kula opekke, kula penekke kok malah jenengan mlayu. Lah kuwi mergo meng tak nggo alasan kok. Maksude Ben aku iso ketemu karo kowe ya. Nggih Den Mas. Menika sinten to Den Mas? Aku ya ora ngerti iki sapa. wong lanang pancene ngono kuwi lambene. Mau karo aku bar nananina kok saiki karo iki. Nananina apa wong aku rung nananina kok. Loh, jenengan mau ngersake mi? Hah? Ayo Siti. Lah ya mulane kuwi lho panjenengan kok langsung isa-isane karo iki. Sapa iki? Kowe sapa? Iki Aku cemplok Mbak Yu. Iki ta sing jenenge cempeluk. Aku pacangane Den Mas. iki calon bojoku. Den Mas, jenengan dadi wong lanang aja mencela-mencele ya. Loh, mencela-mencele kepiye? Panjenengan jarene wis dijodohke karo aku. Kok isa-isane karo iki? Loh, sing jodohke sapa? Loh, bapak jenengan karo bapakku. Lah sing arep rabi iki bapakku apa aku? Loh, nek jenenge wis dijodohke ya manut karo wong tuwa ta? Loh, ora kudu. Jenengan nampek wong wedok jenenge. Aja ngono, katresnan kuwi ora iso dipeksake lho. Katresnan kuwi
kuwi iso muncul iso pruntel. Iso. Dipiyekke? Mergo tresno kuwi jalaran saka kulino. Lah, Nek jenengan kok kulino karo aku kok suwe-suwe iso dadi tresno. Ning aku wis kulino karo Wis ceplok. kulino karo aku Mbak ya cemplok. Oh ngono to carane. Iya. Mas kowe mblenjani karo aku. Kowe sebagai wong lanang iso nglarani wong wedok, kowe titeni ya sesuk ya. Titeni kowe Den Mas. Dicaro aku ya ora wedi. Ayo Den Mas. Ayo, ayo maju. Simba! Piye to, Mbak? Piye to? Iki simbok iki lagi anu apa sene. Apa? Lagi ning wingking iki lho, lagi ning mburi kok ngerti Lagi nguyuh? simbok sa. Lagi nguyuh. Lah, kuwi sing sopan nek karo simbok ki nyene, seni. Lagi Nyene. nyene. Nah. Mbak, aku arep takon karo sliraimu. Karo mboke kok kaya ngono to, Nduk. Iki ki aku ki sido dadi bojone Den Mas Broto apa ora to, Dek? Den Mas Broto apa ora? Sabar. Ambekan se. Ket mau sambekan. Ngene ya, Nduk. Piye kowe pertanyaane apa balenono? Alon-alon. Aku sido dijodohke karo Den Mas Broto apa ora? Rungokno kanthi premoto. Permono ya permoto. Mbok nek kocluk. Kene ya ten suminten. Broto kuwi dudu pacanganmu, dudu bojomu, kuwi calone cempluk. Dadi kowe iki aja kok mengingini. Aja kok kowe mepengin apa sing dudu dadi duwekmu ya Kok sik to, Mbak? ten Sik meneng sik. Aku kan wis pesen perias. Aku ki sesuk calone ditandani nganggo paes ageng sing klambine semene ra nganggo klambi kae lho. Maksudnya klambine meng kembenan. Terus kok Den Mas Broto sing ora nganggo klambi kae lho, Mbak. ora nggo klambi piye? Jenenge paes ageng ki ya ngono kuwi, Mbak. Wis besen. Aku wis ngundang kanca-kancaku do takon nyanyi sesuk ki calone campur saringan, wayangan, jatilan kabeh wis takon lah, Mbak. Ora apa-apa, ora dadi apa. Kuwi lak mau lagi mbok DP to. Ora apa-apa nek ora sida. Mbangane kowe sesuk isin nek sing lanang ora tresno karo kowe. Sing jenenge kowe iki wis duwe pacangane dhewe-dhewe. Dewa karo Dewi. Nek ra seksa, ra seksi karo ra seksa. Nek jenenge Broto karo Cempluk. Nek Suminten ya urung nemu jodone aja kok kowe kaya ngono. Saiki Kok golek tak jodoh. takon, saiki tak takon, Mbak. Piye? Aku wis dadi bojone Den Mas Broto. Sing rugi sapa nek ngono kuwi? Aku wis bayar kabeh lho, Mbak. Sik ra apa-apa sih mbok sing rugi lak ya duwite sih mbok to. Kudu duitku dhewe kok. Kowe entuk duwite saka sapa? Saka Ramadi. Oh saka Rama, berarti duit umat kuwi. Nek duit Rama ki kira duwe duit apa-apa. Rama kuwi ki memang kudu kaul miskin lho. Ra duwe duit, dadi kuwi duit Aku umat. dadi Kok masih- mbok nggo DP pernikahan kuwi ya kuwi jenenge penyelewengan kuwi. Ya sepenting duit wis nanggon aku, gek kuwi wis hakku to. Aku arep tak gak ngendi-ngendi kan wis manut hakku. Ora ngene lho, Den, kowe sing sabar. Ma. Sing jenenge Broto kuwi tutu dadi jodohmu. Awak dhewe kowe iki mung anak warung. Wah, aku Ya. ora dadi Kok sadol karo Mbak iki karo iki ya. Aja ngono kuwi, Den. Aja ngono kuwi. Gusti Broto bisa dadi bojone Den Mas Broto. Ora apa sesuk tak goleke sapa liyane. Karo si Moban yo ki. Aku mimi, Mbak, mimi. Kok mimik meneh iki piye? Samene iki kok kon mimik nggon aku. Aku ya piye iki, Mbak, nek ora duwe mimi iki. Tak duwe kaya anakku sing gedhe iki. Mbak, aku kuwi kepiye nek ora dadi bojone iki. Apa to iki, Mbak? Ora dadi ngopo Mbak mau bareng nguyuh ya, Mbak. Oh, lah ya aku rung ngopo-ngopo wis mbok undang iki mau, rung rampung. Mulane ambune pesingiran jaman-jaman. Ten, Sumiten. Iki piye iki? Tulungi. Sumiten. Apa isih maput apa ngopo?
simbok simbok iki simbok iki simbok mbok Minten tututen Mas Broto Minten iki simbok Alah tak kira Den Mas Broto. duduh iki Den Mas Broto nanti. ya ning kono wis karo kono pacangane ya anakku Den Mas Broto. Minten kowe arep nang endi Aduh, Den Mas Broto. Den Mas Broto. Den Mas. Kok saiki nganggo topi to Den Mas? Alah jenengan kok Den Mas. sing eling to Ben sing eling to Ben iki kok dudu iki dudu Den Mas takonono niki panjenengan apa Den Mas Broto Idi. jenenge Midi Nanti Sumidi nang endi Den Mas? Duit meneh. Den Mas Broto. lah ya bener iki Den Mas Broto iki wes iki bener iki Den Mas panjenengan cinta dadi bojoku to Den. cinta apa-apa ya Den Mas. Gelem aku. Gelem dadi Den Mas Broto tak restoni nek iki Den Mas, lambene dicopot Den Mas. Bunane pangapunten nggih Bu, enggak apa-apa ya. Izin le anakku rada ngene. Dimaklumi mawon nggih Bu. Iki dudu kaya salaman wae salaman jaluk ngapura. Dudu Den Mas Broto. Alah, Lah bunane piye nek bojone kaya ngono. jenengan to. Alah, ning duwite ndaku to iki. Jan enten ki ngisin-ngisini ora. Den Mas Broto nanti nang pojokan kono kae. Ndi to? Den Mas. Pinter. Iki sing ngene. Den Mas Broto cantik ki. Nek Bu ngapunten nggih. Jan anak kula niku Macrat ini beda sapa iki luweh. Minten! Wah jan kowe iki jan mumetke simbokmu iki. Simbok iki rong Sing ana duwite diparani. Gusti Allah nyuwun pangapura anakku kok dadi kaya ngene. Lamit. Walah Rama. Niki anak kula dados edan. Terima kasih. Iki calone anakku sesuk ya kaya ngene iki. Iki anakmu Broto. Heeh. Coba sayang. Kamu mau jadi anakku? Enggak. Enggak Kenapa? Ya, lah. ini mau foto dengan Seminten. Maaf ya Dek, ini agak gini ya. Maaf ya. Siapa sing gini? Lah yo kowe iki lho ngisin-ngisin mbokmu ora. Aja kaya ngono kuwi, Minten sing eling. Nyale. Akar golek Den Mas. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto kok tuwek. Nang kene. Den Mas Broto nang kene. Den Mas. Den Mas Broto. Minten. Alah iki Den Mas Broto tenan iki brengos sejan kaya pager kecamatan. Ah, Den Mas. Menika saestu Den Mas. Matur sembah nuwun ya Den Mas. Panjenengan Aku Den isih Mas Broto. Oh, Iki Rama lho ora kaya ngono. Rama ki ora menikah lho ora. apa jenengan matur sembah ora mane pelit kira Kelo Den Mas Broto. Oh, lah Den Mas Broto wedok kaya Den Mas Broto sampeyan ngeneki duit ya. Atur iki wedange sapa muta? Atur sembah nuwun nggih. Wis yo Ten, kowe aja kaya ngene. Sugih mendadak ya ben wong edan. Ora urusan iki ya. Aku isin lho dadi mbokmu nek kaya ngene iki. Woi, dikendangi, Bro. Joget. Ndi kowe joget arene apa Den Mas? Ayo aku iku wis Den Mas Brotomu. Den Mas Broto, terima kasih si Moban dari Wis yo Ten, wis sing eling yo Ten. Aja ngedan kaya ngene meneh. Minten.
Ten, Apa sapa? kowe iki kenal apa Ten? Den Mas bakal lali karo aku to. Lho. Hah? Serapopo lah mumpung edan. Bapakne ya gelem. Bapakne kok aja gelem ki piye? Mumpung ora sadar. Alah, iki lho anakmu kaya ngene iki. Den Mas lambene dicopot ya Den Mas. Iki wayahe arep ganti. Bapakmu Suwi Ten. Wajo edan. Aku ki edan. Aku wis eleng ya Den Mas. Wajo edan ya Ten. Kowe iki mau kenapa? Kowe iki nguyuh sak nggon-nggon apa piye? Dadi kesurupan. Aku tidak tahu. Aku mau jadi mantan bersama Den Mas Broto. Wis Den meneng Ten. Mas. Kowe meneng Ten. Den Mas. Tak pasung lho Ten. Den Mas, iki kurang siji bedek. Ora ojo. Iki kurang Hei. siji. Hei. Iki kurang siji. Dibuka ikete. Iki gak dadi Den Mas. Wis potong aku wis kaya Polres. Maksudnya Cendak oh, Pak Polisi. Pak Polisi kok kaya Polres. Oh iya. Ten, Apa? rene Ten. Apa to iki ngapa? Kowe menengo tak tambani yen to ki wis titiwancimu mari ya mari. Nek ora ya berarti kersane sing kuwasa kowe kudu edan. Lho aku ki ora edan kok ya Den Mas. Kamangka jenenge wong edan iki wis mentok. Udah, aku udah. Den Mas. Gusti, Gusti. piye anakmu kaya ngene iki? Pinten kowe sing eling yo. Iki mimi. Mimi apa? Kuwi jamu. Mimi sapa? Mbok ben mudos iki gak tak tambanan. Kok malah Udah. jarang lho bapak. Ayo wudo bareng Den Mas. Wes. Ayo. Aku iki dudu Den Mas sapa? Mas. Aku bapakmu. Bapak sapa? Bapak. Suramenggala. Bapakku wis mati. Suramenggala apa Surabangsa to? Suramenggala, Ding. Surah bangsat ya kena. Heeh. Pancen kowe bangsat. Bangsat. As. Kowe surah sapa mbuh? Apa ta? Apa? Heh. Bocok. Yes. Den Mas, aku nang kene Den Mas. Den. Hey. As. Hey. Aku di sini. Ojo kegut. Hey. Wes. Kayak babi. Babi gundulmu, bapakmu wong e. Kek ditambani. Kek diombe. Iki lho lakone. Kaya dagelan Purworejonan iki. Apa dadi topo? Aku gede danten. Sapa iki? Bapak. Bapak. Iya. Bapakmu aku. Duh. Ya aja disenggol-senggol kayak gitu dong. Kan karo bapak nih. Iya, bapak nang kene nek pikir aku mudhun werna Iki iki. sih Mbak wis ngerti to. Iki bapak, kowe nganti mbok sembur kaya ngono iki bapak. Sembur. Mbok, Sapa sing nyembur? Awas kowe nek turu tak sembur ngendi. Jenenge nek sembur wong tuwa nyembur ki ra elok lho, Pak. Ni wong nek domponen kae disembur kandhani. Sapa sing nyembur, Mbok? Kowe kuwi nyembur. Heh, Kurang ajar. aku ra nyembur ya. Dilapi. Endi? Nuwun ya. Apa? Seneng aku di anak kaya kowe. Bisa nyoto-nyoto gundule Kon aku bapakne. ya ki kepiye to kira iku kok kaya ngene to, Mbak? wis to kowe wis mari to iki. Kenapa to, Mbak? Wis to. Wis ya. Aku tak Eling manggon karo ana bapak. nggo geturke topo meneh. Lah, Ya, dadi apa? kowe jaga Prabu Dasamuka. Oh, dadi ngene ya, Pak. Nek jenenge jodoh kuwi ki pancen ora iso dijaluk. Ora iso. Dadi aku umpamane ora dadi karo Den Mas Broto, aku ya wis ra apa-apa, aku ikhlas ya, Pak ya. Sapa wong lanang akeh, piyayi-piyayi Klaten kene akeh. Iki sapa monggo? Sinten sing ajeng ngersake daftar? Wis ya? Ya wis, Pak. Ngapura ya, Pak ya. Iya. Loh, klambimu kok ucul kamu, Pak? Lah tak uculi. Sapa sing nguculi? Aku kowe dadi Masa aku yang ngono to, Mbak? Heeh, kowe mau lho. Iya, Pak. auratku ketok aurat. Aurat opo? Aurat.
Wis ya. Wis. Ya ana ditera iki mau. Hah? Ana duitnya. Ayo, Ana kuwi lho. Ana duitnya kan mengko tak nehi Pak Oh, nek iya. hitung selawe ya Pak ya. Ya aja selawe disemprot Aku kene nyemprot bayare larang Ya jak ngapura ora ngerti mau merucut Ya. dhewe kaya Pak ya. Wis merucut. Ya iki ditutup nganggo lagu. Kaya ngenten ngapunten nggih niki kurang lebihnya seperti ini Suminten Edian sing wau sampun maringi berkah barokah kagem panjenengan sedaya nggih. Mugi-mugi ora lokak ning tambah kebyak. Amin nggih. Lagu selanjutnya Lagune iki mau caping gunung dibajotke lho, ora iso aja medun. nah kono do nembang aku tak leren sikik aku. Sel. Nyembor ki ya kesel ya. Ya. Wis sadar Mbak Tatin. Di zaman berjuang jarang kelingan anak-anak pingin tahu peni saiki ana janji